Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi anak-anak semuanya. Bagaimana kabar kalian hari ini? Semoga kalian semuanya, kita semuanya bersama keluarga kita selalu sehat-sehat dan dilindungi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Anak-anak semuanya, selamat datang di channel YouTube ini. Pagi ini kalian belajar bersama saya. Sebelumnya, kenalkan dulu, nama saya adalah Supriyono atau biasa dipanggil Pak Pri. Baik anak-anak, bersama Pak Pri, kalian akan belajar tentang dua pelajaran. Yang pertama, pelajaran bahasa Indonesia, dan yang kedua adalah pelajaran bahasa Jawa. Nah, untuk hari ini, kita akan belajar materi bahasa Jawa. Baik anak-anak, sudah siap ya? Baiklah, namun begini anak-anak, sebelum kita mulai, tolong anak-anak siapkan alat tulis ya, buku dan pulpen. Saya berharap ketika mendengarkan dan menyaksikan video ini, anak-anak nanti mencatat bagian-bagian yang penting, sehingga anak-anak punya catatan. Dengan begitu, nanti anak-anak bisa belajar tentang materi bahasa Jawa secara mandiri di rumah. Oke? Baik, sekarang mari kita mulai pelajaran bahasa Jawa hari ini. Bocah-bocah kabeh, sakrene iki pelajaran basa Jawa, Pak Pri nek jelaske nganggo basa campuran, yaiku basa Jawa karo basa Inggris. Basa Indonesia. Supaya apa? Supaya bocah-bocah ya paham bahasa Indonesia, ya paham bahasa Indonesia. Oke, ya bocah-bocah, dina iki pelajarane yaiku basa Jawa, materine ana loro. Siji materi teks tentang narasi. Sing kedua, materi tentang teks deskripsi. Baik, ayo saya gini sinau bareng-bareng. Satu, dua, tiga. Nah, oke. Bocah-bocah, ayo sinau bareng teks narasi. Bocah-bocah belajar teks narasi iki tujuane siji, supaya bocah-bocah ngerti pengertiane teks narasi. Loro, supaya bocah-bocah ngerti ciri-cirine teks narasi. Sing kaping telu, supaya bocah-bocah iso nentokake struktur teks narasi. Oke. Saiki ayo dipelajari, disinaoni bareng-bareng. Awake dhewe kudu ngerti dhisik apa sing dimaksud teks narasi. Bocah-bocah, teks narasi yaiku teks utawa wacan atau bacaan ini kang isine ngandharake utawa nyritakake kedadéan kanthi runtut sangka wiwitan nganti pungkasan. Dalam bahasa Indonesia ki ngene lho Cah, sing jenenge teks narasi adalah bacaan yang isinya menjelaskan atau menceritakan suatu kejadian secara runtut dari awal sampai akhir. Jadi, menjelaskan harus runtut dari awal sampai akhir. Tidak boleh runtut dari akhir sampai awal. Oke, lanjutkan anak-anak. Saiki ayo ndelok ciri-cirine teks narasi. Jane teks narasi iki ciri-cirine sing kepiye? Iki. Ciri-cirine teks narasi siji, isine njelasake utawa nyritakake kedadian. Bahasa Indonesiane ngene. Isinya menjelaskan atau menceritakan suatu kejadian. Teks narasi. Loro, ceritane jelas. Jelas iki. Telu, nganggo struktur teks. Struktur kuwi susunan. Jadi bacaannya disusun dengan baik dan tidak asal-asalan. Susunannya bagaimana? Nih, yang pertama harus ada alur bacaannya, ada peraganya. Maaf ya. Sing sik dhewe kudu enek alure, alur ceritane lan ana paragane. Paraga kuwi peraga atau pemeran atau tokohnya. Sing telu kudu ana latare. Latar kuwi ya suatu tempat sing diceritakne eneng nggone crita iku mau. Nah, kuwi jenenge latar. Bocah-bocah, sakwise bocah-bocah ngerti ciri-cirine teks narasi yaiku nyritakake kedadian, ceritane jelas, terus nganggo susunan sing urut ana alure, ana paragane, ana latare. Saiki ayo ben luwih jelas ndelok contone teks narasi. Iki contone.
Iki bocah-bocah contoh teks narasi. Siji, iki teks narasi kan menceritakan ya cah ya. Oke. Contohnya siji, Aril lunga menyang pasar numpak sepeda. Iki cerita pertamane. Iki kejadian pertamane. Aril lunga menyang pasar numpak sepeda. Terus kejadian kedua, banjur dituku kabeh kebutuhane sing wis dicatet saka omah. Tuh, wae ning pasar terus tuku kebutuhane mah dituku kabeh. Soalnya nang omah wis dicatet butuhe apa-apa ngono. Terus kejadian sing nomor telu, sakwise oleh barang sing dibutuhake, dheweke mulih numpak sepeda karo kancane. Iki mau urut-urutane kejadian utawa kedadian sing dialami Mas Aril. Urut-urutane lunga ning pasar, terus tuku kabeh kebutuhane, terus mulih. Nah, iki jenenge kalimat sing runtut. Iki jenenge paragraf sing runtut. Runtut kuwi urut tur nyambung. Sik dhewe kan iki lunga menyang pasar. Terus bar ngono terus blonjo. Bar blonjo lagi mulih. Iki runtut nek gak runtut ngene. Blonjo dhisik, bar blonjo lagi budal, bar budal terus mulih. Lah kuwi jenenge gak runtut. Paham anak-anak ya? Oke, saiki lanjut materi berikutnya. Oke. Nah, bocah-bocah kabeh mau wis sinau jenenge utawa maksude kalimat sing runtut. Dadi bocah-bocah wis sinau rong perkara. Siji, wis sinau pengertiane teks narasi. Ciri-cirine apa? Siji, critakake utawa njelasake kedadian kanthi runtut. Runtut mau apa? Urut tur bener. Terus nomor loro, duweni cerita sing jelas. Mau kan jelas tuh ceritane mau. Si Ariel mau jelas, ceritanya kudu jelas. Nah, saikine sing nomor telu. Nah, saikine sing nomor telu yaiku mbahas sing iki. Kalimat utawa paragraf narasi kuwi kudu enek susunane diawiti saka alur, paraga lan latar. Saiki ayo disinau bareng-bareng apa sih kuwi sing jenenge alur, paraga karo latar kuwi. Ngene bocah-bocah iki. Iki penjelasane struktur teks narasi. Sik dhewe nek nggawe teks narasi kudu ana alure. Alure kudu ana. Alur kuwi apa to? Alur kuwi urutan kejadian. Jadi kejadiannya harus urut. Wih, loro kudu enek paraga. Paraga kuwi adalah pelaku. Dalam bahasa Indonesia adalah pemeran atau tokohnya. Kuwi namane jenenge paraga. Terus ana latar. Latar iku ya keterangan masalah panggonan. Panggonane ning ndi, wektune jam pira, dina apa. Terus swasana. Swasana kuwi suasana. Suasanane kuwi apa pas udan, apa pas panas, apa pas susah, apa pas seneng kuwi jenenge latar swasana. Bingung anak-anak? Nek bingung diputar maneh ya. Saiki dilanjutake. Wis sinau struktur teks narasi. Saiki sing pertama kan alur. Ya saiki dibahas dhisik alur. Alure kepiye to jane alur teks narasiku? Alur teks narasi kuwi kudu disiki nganggo wiwitan eneng permulaane. Cerita narasi kudu eneng permulaane, ora moro-moro langsung tabrakan diesel ki ora. Ana permulaane. Permulaane ya apa kono, apa sepedane sing gak ngati-ati, apa piye ngono kuwi wiwitane. Nek wis ana permulaane, ana wiwitane, lagi ana kejadiane utawa konflik utawa peristiwa. Ana permulaan, ana peristiwane, yan ana akhir ceritane. Bocah-bocah,
Nak wis ana wiwitane, ana peristiwane ya kudu ana akhire. Akhire mau si Ariel mau bareng bar blonjo terus piye? Kan terus mulih, mosok turu ning pasar, kan ora. Nah, kudu ana akhir critane. Iki jenenge alur utawa urutan cerita. Mau Ariel mau sik dhewe wiwitane budal neng pasar. Terus eneng pasar tuku blonjo. Terus bar tuku blonjo mulih gak turu ning pasar. Jelas anak-anak ya, iki sing dimaksud alur utawa urutan cerita. Alur kuwi struktur teks narasi. Bar alur kuwi ana paraga. Paraga kuwi pelaku utawa tokoh. Nah, iki paraga yaiku paraga yaiku pelaku utawa tokoh. Lah, paraga kuwi ya duwe watak dhewe-dhewe, ana sing watake sabar, ana sing watake macak galak, ana sing watake macak biasa-biasa wae. Lah kuwi jenenge watake. Lah saben-saben pelaku atau pemeran kuwi harus memiliki watak tersendiri. Ada yang harus jadi orang yang jahat, ada yang harus jadi orang yang baik, mungkin juga ada orang yang yoga apik yoga elek. Nah, kuwi jenenge watake paraga, ana sing apik, ana sing jahat, ana sing yo gak apik gak jahat. Iki. Bocah-bocah, paraga iku duwe watak. Watake paraga kuwi ana sing apik, kuwi jenenge protagonis, watak sing jahat jenenge antagonis, watak sing yo gak jahat yo gak apik, kadang jahat kadang apik kuwi jenenge watak sing tritagonis. Iki paraga, pelaku karo watake. Saiki ndelok sing terakhir struktur latar. Latar kuwi ana telu, papan lan panggonan, wektu karo kahanan. Mungkin wis dijelasi Pak Prito tadi mau wis iki. Bocah-bocah, papan panggonan kuwi contone neng sekolahan, contone neng omah, contone neng pasar. Kuwi sing jenenge latar panggonan. Lah nek latar wektu contone ya iki. Contone iki esuk, sore, awan, pas dina Minggu, pas dina prei, pas udan kuwi wektune. Oh, maaf ya, pas dina prei. Terus latar kahanan contone ya pas susah, pas seneng, pas loro, pas udan, pas panas lan liya-liyane. Iku mau struktur latar utawa susunan latar. Paham anak-anak? Lanjut. Ya, saikine ayo bareng-bareng goleki alur critane tulodo iki. Ayo diwaca. Engko digoleki bareng-bareng dibedhek ya. Iki diwaca sik ya. Jumat esuk, Sunarto cepet-cepet mancar sepedane budal sekolah amarga tangine awan. Iki kejadian sing pertama budal sekolah cepet-cepet ngono ya. Terus nanging dilalah ning tengah dalan dheweke nabrak menthok banjur tiba. Iki kejadian sing kedua. Tiga, ora ditulungi nanging Sunarto malah didukani karo sing duwe menthok. Iki urutan cerita sing ketiga. Terus banjur Sunarto telat anggone mlebu sekolah. Iki urutan sing nomor 5. Terus pungkasane Sunarto diparengne mlebu kelas nanging dituturi karo gurune supaya tangine luwih esuk. Iki urutane cerita. Ayo balen meneh. Iki sik dhewe critane ndi, Cah? Iki urutane cerita sik dhewe Narto cepet-cepet mancal sepeda budal sekolah. Lah kene ngapa cepet-cepet? Sebabe tangine awan. Pinter. Terus sing nomor loro critane piye sing ndi? Iki critane. Sing nomor loro critane dheweke nabrak menthok. Iki kejadiane ya. Kejadiane sing nomor loro. Lah terus banjur kejadian sing angka loro sing ndi, Cah? Nah, iki kedadian sing angka loro. Dheweke nabrak
iki nabrak menthok, terus piye? Terus tiba. Iki kedadian sing angka 2. Lah terus kedadian sing angka 3, iki Sunarto malah didukani karo sing duwe menthok, ora ditulungi, malah didukani. Terus kedadian sing nomor 4, dijah. Iki Sunarto telat anggone mlebu sekolah. Iki urut-urutane atau alur ceritanya teks narasi berurut-urutan dan bersambungan. Paham anak-anak? Jadi alur ceritane teks narasi kuwi kudu urut-urutan tur nyambung. Bane meneh, narasi dhewe kan Narto cepet-cepet budal sekolah. Guru-guru cepet-cepet akhirnya nabrak menthok. Bar nabrak menthok didukani karo sing duwe menthok. Lah bareng didukani sing duwe menthok, akhire sekolahe telat. Paham ya? Oke, cut. Bentar, saikine kuwi wis goleki, saikine bocah-bocah mau wis goleki urutane crita iki mau. Lah saikine wis ngerti urutane crita, ayo bareng-bareng genten goleki paraga. Paraga kuwi pelaku. Yo, cah goleki. Coba bocah-bocah sing bedhek. Sing dadi pelaku eneng bacaan iki sapa wae yo cah? Siji sing dadi pelaku. Oh iya, Sunarto. Pelakune Sunarto. Iki tokohe Sunarto. Ora mung siji lho, isih ana meneh. Sing ndi cah? Sing dadi pelaku. Ayo diwaca. Bingung? Ya, tak waca sik ya, nek gak ketok. Yo. Jumat esuk Sunarto cepet-cepet mancal sepedane budal sekolah amarga tangine awan. Sing dadi pelaku sapa cah? Sunarto. Oh ya pinter. Terus nanging dilalah ing tengah dalan dheweke nabrak menthok banjur tiba. Sing dadi pelaku sapa cah? Lho, kok menthoke? Oh, gak sing pelaku kuwi sing pemerane ya ora menthoke. Sapa? Pelakune to. Lah iya, sapa pelakune? Pelakune ya Narto. Lah Nartone endi? Iki Nartone dheweke mau. Dheweke nabrak menthok. Sing nabrak menthok sapa? Kan Narto. Nah, iki pelakune ya Narto meneh. Terus sing parek angka 3, ora ditulungi nanging Sunarto malah didukani karo sing duwe menthok. Lah iki peragane sapa cah? Paragane sapa? Narto apa menthoke? Iya, paragane sing duwe menthok, ora menthoke. Iki pelakune adalah sing duwe menthok. Nah, terus berikute. Banjur Sunarto telat anggone mlebu sekolah. Sapa pelakune? Narto meneh. Terus pungkasane Sunarto diparengke mlebu sekolah. Sapa pelakune? Ya Sunarto meneh. Terakhir ananging dituturi karo gurune supaya tangine luwih esuk. Lah iki pelakune sapa cah? Yang pinter gurune. Iku mau pelakune ana pira? Ana siji, terus loro, terus telu. Iya, pelakune ana telu. Wis ketemu pelakune utawa paragane. Saikine ayo genten goleki watake paraga. Ya cah, iki sik dhewe kan Sunarto. Coba nek nyarah bocah-bocah. Sunarto ki watake piye? Ya diwaca to. Ayo diwaca sik. Jumat esuk Sunarto cepet-cepet mancal sepeda budal sekolah amarga tangine awan. Nek ngono sifate Sunarto apa? Kok sregep to wong tangi awan kok iso sregep ki lho ya ora. Tangi awan kuwi jenenge lho kok malah rajin. Oh gak. Tangi awan kuwi jenenge basa Jawane jenenge keset. Nah, sing tangine awan jenenge keset nek ngono Sunarto watake keset. No, terus sakliyane Sunarto ki sing duwe menthok mau Sunarto diapakne karo sing duwe menthok diapakne. Didukane. Didukane diapakne ta? Didukane kuwi diseneni. Lah nek ngono sing duwe menthok ki sifate apa?
Watake piye? Sabar? Nyeneni kok sabar, ya ora sabar. Piye jenenge? Oh ya aja galak ngono, mosok neng wong galak mboten pareng. Galak ki kanggo kewan, nah untuk manusia ya gak galak lah. Apa jenenge? Jenenge ya gak sabar, ngono ora galak ya. Nek galak ki kanggo kewan, macane galak, singa galak, pitik galak, wong gak sabar, ngono. Ya, ki sing duwe menthok sifate wateke gak sabar. Terus terakhir ana wong siji ngas, sapa? Iya, gurune. Gurune nyapa cah? Gurune ngopo iki? Kok nuthuki to? Nuturi kok nuthuki? Ki lho ananging dituturi karo gurune ora dituthuki. Dituturi kuwi dikandhani, dinasihati. Lho gurune memberikan nasihat, berarti sifatnya apa cah? Sabar. Oleh. Liyane sabar? Nuturi. Gurune gelem nuturi. Berarti sifatnya gurune adalah baik hati. Yo ora apa-apa. Apa neh? Sifatnya gurune kok penyabar? Ora. Nuturi kuwi sifate penyayang, gurune sifate penyayang. Muridé sing terlambat dituturi, "Le, aja tangi awan." Kuwi sayang, penyayang. Wis ketemu. Buang telu iki mau sifate dhewe-dhewe. Sabar kleru ya. Sunarto sifate apa cah? Keset. Terus sing duwe menthok sifate gak sabar. Lah gurune sifate penyayang. Pinter, wis ketemu sifat-sifate paraga. Ya, saikine goleki sing nomor telu yaiku goleki latare. Latar mau ya, latar keterangane. Iki. Saikine keterangane sahayo. Ning pewacan iki sing duduhne panggonan utawa papan ki ndi sah? Tembung sing duduhne panggonan ana apa ora ya cah ya? Oh iya ana. Endi cah sing duduhne panggonan sing di siji? Oh iya, neng tengah dalan ana meneh iki. Tengah dalan terus ana endi Nesa? Oh iya ana sekolah. Dadi iki latar panggonane neng tengah dalan karo neng sekolah. Eneng ora liyane? Ijek eneng sisi meneh yaitu heeh, ana kelas. Kuwi latar papan utawa latar panggonan. Dadi critane panggonane neng tengah dalan, neng sekolahan karo neng kelas. Kuwi latar papan. Nah terus wis ketemu latar papan. Saikine sinau goleki latar wektu. Endi sing duduhne wektu? Ayo bocah-bocah, sing ndi? Siji? Iya, pinter Jumat esuk. Kuwi wektune dina Jumat pas esuk-esuk. Pinter. Ana meneh? Awan. Awan sing ki ora nduduhne wektune kejadiane gak. Iki cuman jelaske sifate si Sunarto kuwi senengane tangi awan, tapi kok ora njelaske kejadian uga lho. Ayo dadi iki dudu keterangan wektu. Ayo apa neh? Eneng meneh? Luwih esuk. Kuwi uga kuwi dudu keterangan wektu. Kuwi gurune njelaske supaya tangine si Sunarto kuwi ora awan-awan. Dadi keterangan wektune cuman siji yaiku dina Jumat esuk. Iki keterangan wektu. Terus saikine goleki keterangan kahanan atau keadaan. Yo, eneng ora cah sing tembung sing jelaske masalah keadaan. Yo, eneng ora? Heeh iki cepet-cepet. Cepet-cepet iki artine apa bahasa Indonesiane? Yes, buru-buru. Jadi keadaannya Sunarto itu sedang buru-buru. Kenapa buru-buru? Yo, karena bangunnya kesiangan ya. Akhirnya buru-buru takut kalau terlambat. Oh iya, pintar. Oke bocah-bocah, bocah-bocah kabeh sampean wis nggoleki struktur teks kanggo teks narasi. Sing pertama mau jenenge alur, sing kedua jenenge paraga, sing terakhir iki jenenge latar. Pinter. Oke anak-anak, kabeh sing mbok sinau saikine masuk materi sing kedua utawa materi sing nomor loro yaiku sing
dimaksud karo teks deskripsi. Sinau iki engko ing ing pasinaon iki engko bocah-bocah kudu iso mangerteni siji pengertiane teks deskripsi, loro ciri-cirine teks deskripsi, telu susunane teks deskripsi. Nah, dia mau kan teks narasi cah ya. Nah, anak saiki engko genten teks deskripsi. Oke, yo saiki ini genten goleki pengertiane teks deskripsi. Yes, iki pengertiane teks deskripsi. Teks deskripsi yaiku teks kang ngandharake utawa menjelaskan samubarang ki sembarang ngono lho Cah. Sembarang ya objek, ya benda, ya panggonan utawa kejadian kanthi jelas. Iki lho. Nah, teks deskripsi kuwi paragraf sing menjelaskan semua saja, ya tentang benda, tentang suatu tempat, tentang suatu kejadian dengan jelas. Iki teks deskripsi iki. Lah nek teks narasi mau njelaske apa? Njelaske kedadian kanthi runtut, njelaske urut-urutan kejadian. Nah, narasi ki njelaske kejadian, nah deskripsi njelaske suatu barang, boleh orang, boleh tempat, kuwi dijelaskan sampai jelas. Nah, kuwi pengertiane teks deskripsi. Terus teks deskripsi ki yo enek ciri-cirine. Nah, ciri-cirine iki siji isine nggambarake sembarang objek, barang, orang. Ya pokoke ngejelaske lah, menggambarkan suatu benda dengan jelas. Terus ciri sing nomor loro yaiku ngandharake utawa njelasake kanthi gamblang. Jadi njelaske apa wae, terus gamblang, jelas. Terus biasane ana keterangan papan, wektu, lan sifat-sifat utawa ciri-cirine. Iki ciri-ciri teks deskripsi. Goleki struktur utawa susunane teks narasi, saiki genten goleki susunane teks deskripsi sing sik dhewe isine yaiku identifikasi. Maksude ngene. Identifikasi kuwi maksude sik dhewe nyebutake barang utawa objek sing arep dijelaske. Dadi sik dhewe kudu eneng barange utawa objeke sing arep dijelaske. Kuwi jenenge urutan sing arep dhewe identifikasi. Nomor loro, nek wis eneng barange sing arep dijelasake, ngisore ana klasifikasi. Apa kuwi klasifikasi? Klasifikasi kuwi ya kuwi jenenge bagian-bagian objek utawa barang sing arep dijelaske ndek mangke. Contone ngene, umpamane bocah-bocah pengen jelaske tentang umpamane Masjid Baitur Rahman Ngawi. Nah, ngono. Berarti nek arep njelaske Masjid Baitur Rahman, engko ya identifikasine utawa objeke ya Masjid Baitur Rahman. Lah engko ngisore klasifikasine ya bagian-bagiane Masjid Baitur Rahman kae. Ana serambine, ana menorone, ana nggon parkire, ana nggon imamane, ana nggon wudune, kuwi bagian-bagiane Masjid Baitur Rahman. Lah, bagian-bagian kuwi jenenge klasifikasi. Nek Masjid Baitur Rahman kuwi jenenge identifikasi. Nah, saikine susunan sing nguri dhewe, ngisor dhewe, nek wis eneng identifikasi, wis eneng klasifikasi, kudu eneng sing jenenge deskripsi. Deskripsi kuwi apa? Deskripsi kuwi andharan utawa penjelasan kabeh bagian kanthi rinci lan jelas. Nek engke arep njelaske masalah Masjid Baitur Rahman, lah leh njelaske ning kene iki. Masjid kuwi lawange pira, cete rupane apa, parkire ombone sepiro, sing salat ning kono wong pira. Kuwi jenenge deskripsi utawa penjelasan kanggo njelasake bagian-bagian karo objek sing diomongke sadurunge. Bingung bocah-bocah? Ya aja bingung, paham. Engko nek masih rung jelas, coba diputer maneh videone. Next.
Nah, bocah-bocah kabeh, saiki ngene, ben luwih jelas kaya apa to contone teks deskripsi kuwi, iki tuladhane. Tak waca sik ya, tak wacane ya. Candi Prambanan. Oh, kok Prambanan sih, Cah? Keliru. Candi Borobudur mujudake candi Buddha kang digawe ing abad 9 dening Raja Semaratungga sing ngasta kraton Mataram Hindu. Nah, Candi Borobudur dumadi saka 9 tataran, yaiku 6 teras wujud persegi lan 3 wujud bunder kanthi pucukan wujud cungkup ing pusere. Tekan saiki, Candi Borobudur isih dadi papan tirakat. Wong-wong Buddha padha ngrayakake Waisak ing candi iki saben taun. Nah, iki contoh teks deskripsi. Coba bocah-bocah, teks iki menjelaskan opo? Pinter kuwi njelasake Candi Borobudur. Lah, Candi Borobudur kan dijelaske mulane karena iki dijelaske nek ngono Candi Borobudur kuwi jenenge identifikasi utawa objek sing dijelaske jenenge Borobudur iki. Nah terus nek wis ketemu identifikasi utawa objeke saiki genten goleki sak ngisore. Iki kan sing dijelaske kan Candi Borobudur. Lah terus bagian-bagiane ning kene iki Candi Borobudur dumadi saka 9 tataran, yaiku 6 teras wujud persegi lan 3 wujud bunder kanthi pucukan wujud cungkup ing pusere. Nah, iki bagian-bagiane saka Candi Borobudur. Candi Borobudur kae bagian-bagiane iki ana 9 tataran. Sang tataran kuwi sanga 9 trap 9 tangga ya, 9 tangga kuwi. Lah sing 6 kuwi bentuke persegi, sing 3 bentuke bunder. Lah kuwi kan bagian-bagiane. Lah nek kuwi bagian-bagiane jenenge kuwi termasuk bagian klasifikasi. Ki mau identifikasine sing iki klasifikasine kurang siji sing njelaske sakabehane yaiku iki. Tekan saiki Candi Borobudur isih dadi papan tirakat. Wong-wong Buddha padha ngrayake Waisak ing candi iki saben taun. Iki njelasake apa yang terjadi pada candi ini. Nek ngono karena iki menjelaskan secara keseluruhan, secara umum, sing bagian iki jenenge deskripsi. Ngono bocah-bocah, bisa difahami? Oke anak-anak, muga-muga bocah-bocah sinone paham. Kanggo bocah-bocah sing urung paham, tolong bocah-bocah sinau maneh video iki dirungokne maneh ya. Engko nek memang pancene urung paham, bener-bener paham, bocah-bocah oleh tekon karo gurune ya. Bocah-bocah pareng takon kalian gurune, pareng. Ugi pareng takon kalian Pak Pri, pareng. Lah, untuk anak-anak yang ingin bertanya pada Pak Pri, nanti silahkan anak-anak mengisi link yang ada di bawah video ini. Di bawah video ini ada link yang judulnya adalah pertanyaanku. Nah, kalau anak-anak bertanya silahkan diklik pada link itu nanti anak-anak mengisi namanya siapa, kelas apa, kemudian diisi pertanyaannya apa, terus dikirim. Nanti suatu saat entah kapan nanti akan saya jawab. Gitu anak-anak, mengkono pelajaran dino iki, muga-muga bocah-bocah kabeh tetap sehat, tetap semangat belajar, nak ra iso tekon kancane, ora oleh males utawa keset. Sakrene iki musim konora, kuwi corona, bocah-bocah kudu tetep njaga kesehatan. Rajin cuci tangan, terus nek metu kudu nganggo sarung. Kuwi jenenge? Nganggo masker kok nganggo sarung. Nah, mengkono bocah-bocah. Sampai ketemu maneh besok dina Senin ing pelajaran bahasa Indonesia. Ngono wae. Saikine ayo maca hamdalah bareng-bareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Mengkono wae ana lupute aku njok ngapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.